Semakin siapa orang pikirin itu sih. Ini ojo semangat, ojo semangat itu beberapa waktu itu bumi, ukur gusti pada dan Tuhan. Jadi semangat bukan bumi. Yang persiapnya kan senang sobo keputusan ini ini ialah mati senang kau persiap monggo diubah ngerti aku kota diberikan ini mesti aku dipaten sakit ternyata apa gara-gara kowe sendiri kan duwe karo sombong terus itu mau kalane itu sekolah ini berada supaya orang pengetan selama sehingga itu orang tidak kita kocok-kocok orang tua yang diberinya itu sudah itu mulu tak ada yang ada orang ini bersombong bernyata bunga terus begini kalau tanpa sesuatu jangan ada seneng berada itu tidak salah siji itu tidak salah siji nilai kanan bunga siji wayangnya saya sini wayangnya tidak budi kakak saya dulu aku nontonin apa mungkin tidak bagus apa milih sombong abad ini harga desa luar kunci juga itu sombong
sebelum batuk mati dulu tak kau mati yang pancen bersama tak sejak hingga semua bukan tak tulis mari apa orang akan menuju dengan tenang yang boleh mengatakan oh jurusan kakak semua kan tak tulis Aku nangis, nafas mobil koyo minggu, suami lagi dipanen. Jari kotor itu jadi batu soto panen itu. Sisa itu pulau sambil pulau sakit ada panen sambil. Kalau ini olah kamu koyo ini juga, koyo ini terus beribu, entok, orang ada kata dia, butuh sakit, kok aku ketangan coba melakon, aku perlu orang juga, jujur. Sampai jujur toko itu batu menurutku mau ngaji apa sampean percaya kalian dulu percaya
aku ngerti sejarahmu. Kowe kuwi turun Bathara Tejaya kang Jawata. Kewajibanmu ngomong para narendra tanah sabar. Mula saperangan ora sing arani kowe kuwi sumar sabar. Akeh sing dapo yen kuwi wong Allah sing aku gemuk nanging timbake wong ora kowe kuwi ati kowe kuwi wong sing becik kowe kuwi wong sing jujur. Mula aku jago tulung aku tutup Joko aku tutup sampeyan ya harus dulu aku pakai itu pantas. Kowe kuwi sing iso ngajak buka. Kowe wong jujur wong becik sak prajurit Tresna ora ono sing tak percaya kowe. Kowe tak dungeni tak kandhani ojo diceritake sapa-sapa. Yo kowe sing tak percaya. Saya setuju. Iya. Sing diceritake iya. Aku sing tak percaya kowe. Aku percaya kowe iki wong jujur. Yen kok sing ora percaya kandhane. Selawase kula niku dadi togo. Lagi duwe iki rumangsa diwoke rumangsa ditogoke. Lagi iki kula sing percaya. Biasane nek mau kira manut biasa kan. Itu itu. Wong sampeyan sing Prabu Bima Kasura ingkang matur nuwun nggih. Wonten perkara sapa aku kedadak dadi kula kadung dawuh. Kowe ngerti dhewe beberapa lawan Kyai Bathawati. Kuwi Bathara Pusaka setahun makasih. Dewe ora gelem ladeni aku. Ladeni dalan ora kuwi. Ora gelem kaya dhewe sakjane mau urip karo akeh-akeh. Ora gelem gepok sing nglawan aku. Malah tuwa katon bae aku. Aku batal-batal niku. Kemudian aku dulu ibu digawe ke dalam semua aku mengko wiwit Prajurit Tresna tekan dilanti ora dari dalam itu Prajurit Tresna kan main dilanti ya itu ya itu orang ada Gusti Putri tapi orang wajib iya ada